ikatan jiwa Raden Sri Mancala Rama Anjantara limpahan asang ing kraita Ganes
Si Mas Adi Jendilo. Allahumma sholli ala Muhammad. Jabang bayi. Bukan, Mbok. Dadi mosok. Lu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ki lho, digoleki wong suwek, wong tuwek. Ambek nih sampe ini gerang-gerangi omor-omor pecundul cilik. Lah lembul dong, Mak. Jenenge sapa? Sik, Pak, ngambil miki, Pak. Amit. Iki lho jenggulitan. Heeh. Goleki wong tuwek. Tambah ngloyong meni sekolah. Prei, kan wis mari ujian. Munggah apa ora kira-kira iki kok ya? Yo, insyaallah. Bapake nandi ya? Nah, disi bapak. Bapake lah iki lho bapake. Sik, bapake tak celuke. Heeh, celuwono bapake. Oh, kaya dua kembar. Kok kembar. Jangan metu. Cek kaya dua kembar. Lah. Nah, iki. Iki lho bapake. Oh, layak. Tak kitong tang tok. Aduh biung. Bletuk elek. Lah yo. Sapa mau muni bleduk, Mang? Lah yo tunggal iki, Mang. Iki pisan ya ngono trio. Sapa muni bleduk, Mang? Hah? Iki. Nini. Cek, tak takonane iki kaya gak lega aku lek gak Lah nuntut. nggih, monggo sampean mudhun. Lah nggih. Mang pikirku opo sing nyantol iki? Kok nyantol? Tolong. Sik ta. Ono sing nyantol. Wis ah. Selamat gak bolong. Lah iya. Lho, Co. Nah, dia Bletuk jelek. Nandi Paijo Mang nandi. Nandi.
Nanti ya. Jeneng api-api Teluk Paijo. Loh, makanya takut iya kok jelek. karo jenenge, Pak. Beletuk jelek. Melayu nandi are. Allahumma sholli ala Muhammad. Jo. Ngene lho tak takoni sik, ngono lho. Nah, sik tak baris. Siap. Ngerake. Beletuk jelek. Oh, lek cara baris-baris ini wong seniman ngoten arek ngene barang. Hormat ya, ngerake. Oh, lek wong seniman ana ngene-ngene nih. Tegap, ngerake. Ngono ngene barang. Sikil dibuka, blak. Kekamban di ae. Suwek kon kok. Begaga titik gerak. Titik maneh gerak. Kesuwen nambahno titik kas. Nah, bokonge jentit gerak. Tangane diangkat gerak. Sirahe ndangak gerak, lambene manyun gerak. Nah, cekelan sebelah kono. Nah, sarmiti budal nang pasar tuku ondel-ondel. Glodak. Anake wong. Mas Adi ki lho nyanyi ben arek wedok, Mas. Allahumma. Amin. Tak takonane sih. Heeh. Niki sampun semerep niki napa dereng ibu-ibu bapak-bapak? Dereng ah? Oke. Asmane jenengmu sapa Le? Ayo. Oke lho. Krungu gak Paijo. Heeh. Walah wong Heeh. jeneng api-api Paijo. Omahe ndi Nak? Dek Telekung. Lari kok rene iki mang diundang sapa Nak? Diundang sapa ae sih? Mas Adi. Ndi wonge piantune sing ndi? Piantune. Kene Lek. Iki. Iki apa ulae? Rene yo. Sampeyan ngene iku ngundang rene gawe hibur masyarakat Telekung ngene isi jen bapak ya. Iki kok undang rene bengi-bengi pisan. Wis tak izinno, Guru. Ya wis diizinno sak entuk duit. Kulo entuk dhuwit. Bapake sapa ya? Bapake jenenge? Empuh bapak ilang iki. Sing ndi? Bapake, Pak. Sampeyan kenal lah? Aku gak kenal, makanya aku takut. Coba takokne ibuke ya. Ibuke ndi, ibuke? Bu. Nah, ndi wonge? Ibuke. Ah. Bu. Pak To jare. Dik, tak takoni. Dik. Iki malah gede-gede ya. Mari iki mang ono sing cilik. Celek ngono lak critane ngono ah. Nah, iki maksud iki ya apa? Maksud iki ya apa iki? Dino iki ditekakno rene iki dalam rangka apa ngono lho, Pak. Dadi iki arek cek pan iso mengucapkan janji suci setia. Kok aja janji suci barang. Cek pan ngerti, Pak. Ah. Saiki dalam rangka iki lho, Mas. Heeh. Arek gendeng kon rene bojone sapa goleki sapa? Udu, sing kok goleki wingi sapa? Udu bretuk. Mantene sapa ya manten nyarke ya? Oh, golek ana sing jenenge Eka, tak kandhani kon rene iki spesial. Kayak iya golek ana sik. Ampe ngenteni Mas Sopian ade Mas Sopian. Oh Mas Adi aku kendang ngono. Spesial perform iki dinone sampean. Aku gak iso ya, Pak. Gak apa-apa yo. Tak Coba cangkem wis ya. Ya aja, Pak. Kan ono gendingan konteng klontak-klotok iki mang. Joyoke karo sumber urip sejati iki luar biasa. Ono awonge. Panggilan saudara Boncel. Pak Said. Nah. Mas Boncel. Ono areke. Metuwe. Oh ngene. Dek Joyo karo Dek Ika iki masih toko cilik dibebet. Ayo Le, nyoba le ngendang le. Iki masih cek pani nyoba nyolai awakmu Le. Ayo Le. Ya, kok ngendangnya aman? Selomprete aman? Sindene padha suara. Ha. Oh aman ya. Oke sip. Yuk, panjake, lho kok dadi kendang iki panjake situke nang ndi panjake? Oh, sik sulapan. Ayo. Oke. Airi kamu aku sih. Oke, spesial perform. Yo, Eli. Tunjukkan kemampuanmu Le, yo. Pak, yo. Mbak makan nikah sultan Pak, astagfirullah.
Lah kan dikendangi apa? Adule iki jenenge Eka. Dilonya kaya dilonya. Adule. Takoki sik. Kula niki lho Bu, dulure Mbak Karno. Adik-adike kok iki. Ngono kulo rabi gak ngundang aku ngono lho. Wis siap ta, Nak? Lek akan aku wis duwe anak loro ah. Lah lek perlu tutorial mulai nang omah ya, rokokku macet. Paling gak disopo masyarakate. Sugeng dalu para penonton. Lah iki Mang sing ngomong ki Mang. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat. Pak Sodikin wali melorot. Oh Pak Sodikin ya. Oh iya. Matur nuwun sanget. Sampun pinara. Engkang sekeco. Oke. Wis. Lanjut iki. Lanjut. Maten anyar-anyari kuat agak balungane tepuk tangan dhisik. Ayo. Bop. Aku kasutan kok cepot saiki cepot pisan. Manten anyar anyi situ cepot. Oh kudu. Adik Sofian. Kakak kendangin ya. Biar Dedek iki mang mencelatrin ya. Kamu jangan melayu ke sana-sana ya. Yo ngalah. Ayo, beketeni bukaane tak selanane dile. Mas Adi, buka gelanggang sih marang ngono adike yo. Cacake sik iki ya. Ya. Hop.
so jos hop lu ha se lu ha so jos hop oh ois lu ha jos hop lo jos hop cek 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 satu dong hop Aku tak nemu Mbak Wong dor. muni ya pokok kudu muni ya oke Bu, dihitung bareng-bareng nggih. Pokoke muni nggih. Pitelu nggih. Si. Lo. Tal. Pokoke muni. Loh, lah ya apa? Oh. Ditutuk kabeh. Ditutuk kabeh wong. Ditutuk kabeh nggih. Monggo. Si. Lo. Ta. Ditutuk kabeh. Lah ya apa bener? Keliru iki. Oh iya, tabuhannya kayak biasa ini. Ya, oke. Heeh. Oke. Ayo, yo, tarik sis. Joyo, kalau. Blak-blok ini, wediku manten anyar kena tengahe. Waman iki balung kawat otot wesi. Lo kok mengkong titik rek. Iki mah gak ketatap ta, Cak? Waman siap. Luar biasa mantene ya. Wis ngono awak. Heeh. Yo pan sampe gulung-gulung ngono. Iya. Oke. Dongaku gawe mbek bola-bola kabeh sing ana dhewe wilang iki muga-muga sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Muga-muga anake dadi pendekar. Pokoke gak pendek mekar. Iya aja sampe dadi jaran kepang penjaran sing luar biasa. Ngono ya. Oke, thank you. Sama-sama. Wis muga-muga ndang bibit. Yo. Kimang wis kabeh. Hah? Lo lah iki rek. Si Aan bisa ono nang ndi lho. Kaso cepot. Gak ono. Ya. Ayo.
Niki sinambian reoni Bu pun sangang windu mboten pedhok kali wong-wong niki kula. Heeh. Ya. Katuran. Dening Jaya ing karya lho ki. Selamat sih. Ya. Cocok. Salaman sih, kan ngomong ya salaman, aku salaman bisa. Yo, oke, masuk. Aus, aus. Berarti lewat ngake salaman itu gak apa-apa kan lebur dino suci iki ngono ya. Yo, lanjut. Aus, o, so, lo, jos. Yo, sesarengan. Trio, Jaya. Ya. Aku padamu, Mak. Ya, Mak. Oke. Aja dukur-dukur. So. Lo. Malik. Wis ana ya. Reoni ya. Ayo, aku tak mau reoni ya. Ayo. Arek-arek saking sumber urip Jati Jaya ing karya sekarang dening panjak ngewes rolasan Delta Audio Raga Simasuta Macana reng uga nin adga leri surak-surak lak mbok lak so Allahumma sholli ala Muhammad. Ing wonten sisi wetan kulon kidul lor ngebrak perwadya bolong kewan alas uga merbanteng-banteng saking Jaya ing karya sumber Jati Macan Loreng
Pajaknya wis 13 Adel tau dia. Nen Art Galeri. Surak. Yo. Kula aturin wonten para bapak. Bapak Karno, ugi para bapak-bapak penggambo. Pawang-pawang jarange panguga bandeng saged ambantu wonten satinggile pagelaran. Rahayu saged dumadi. Brabang-brabang padha nyipang brabang putih padha kalih. Ayo brayatku saka macan loreng. Uga sesarengan dene Jaya ing karya ya. Mudhun gunung wis wayahe wahayahe. Suwe nono gumbingane arek-arek saka macan loreng ya jaya ing karya loki. Asmara Loki
panjang wis rolasan ugi macan oreng lan Jaya ing karya lagi au macan oreng Jaya ing karya lho Jaya ing karya dalam rangka kegiatan Gebiak Suruhan ing wonten halaman Taman Biopark Lekuk Kutha Batu.
bebas lagi kita Indonesia Awas, Man. merdeka. Au. Indonesia Awas. merdeka, Republik Indonesia, itulah hak milik kita untuk selamat Muhammad Saudara Muhammad. Dengan tangan Rio sesorangan Macan Loreng Mulya Jaya. Beka. Au. Beka. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia, itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Sore-sore Macan Loreng Jaya ing karya. Sarangan buluk rukun manunggal gawiji. Banterno jidorele. Ayo ayo. Sarangan dening kajatian kebiyak suron. Saking sanggar sumber urip sejati jaya ing karya. Wonten ing halaman Taman Bioplak. Ki menika kebiyak suron. Ingkang dipanjenengan dening Bapak Karno. Featuring Macan Loreng uga nin Art Gallery. Panjange wis 12-an lho ki. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi asyhadu bila ta'ati Ahmad ayati ratal alamin. Ya Ulaila judiwan ya Rabbi. Ya Ulaila judiwan ya Rabbi. Nyawiti ingsun karasiran balawan uji kakane aman lan kenikmatan rina baite tanpa pitutan rina baite tanpa pitutan. Kali dalam kegiatan kebiak suruhan Sanggar